iso mono mandi lho kowe. Ana sasmintane iso jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gage sawangan. Iki makuthi. Sing sak omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat ya Bathara. Jebul kae. Kaya ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semen. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jarmutan kena kiri lho. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, sembaro. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar.